Pitakon kang kripto dining Indri Diarwanti. Yen to aku wiwit cerita ora ateges kondo doro nyahopo dadak nganggo pasemon kang sinawung kidung. Yen to aku wiwit nembang ateges atiku lagi dibebidung dening ulah kang kebak pitakon genio sliramu mandek manyu ora enggal lumaku genio dadak odo-odo gawe pariworo yen to mung bakal nekakake goro.